nyantol gak. Woi gak kuat imane pedot mancing ning ngene. Iwa, kilo yo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Mancing Mancing Channel. Enggak Pak Malik, Ima. Digone serap. Iwa, le, Pak Malik. Jauh-jauh kan kita mancing di spot ini teman-teman. Tadi saya sudah mancing ditemani sama Mas Nanda. Halo Mas Nanda. Halo malam. Halo. Wes iki lho koyo ngene becanggian koyo ngene wes ujug-ujug nyusul iki terus piye ngrusuhi lho. Wes samo. Oh gak iso. Oke, langsung saja kita simak keseruan mancing kita kali ini. Mancing-mancing ya amo lek mancing isone sore terus diganggu cah iki lho. Wah sikir, motor dinas sikir. Amoh gitu. Aku ora oleh apa-apa lho. Kok iso ngopi mancing apa gak anu? Kok keganggu yo yo. Mari dasar ya bare aja. Kayak ini menuju melaku tuh. Ya. Tak apa-apa, temen lu bihantar ya. Mas yang bawa kena aku ada balsem ini. Pak Dayu gak pengen cili-cilian. Kena mas, tak mene-mene kena. Tak mene-mene lho pelari sih. Wes, wes sing kok piye iki konten kok meh oleh sak mene-mene pelare cilik karepmu wes. Simpen sik. Kene cacah kemang. Wes. Oh, iya. Wes, wes. Sak mene-mene lor kekuatan. Gak piye wae mek samene-mene iki lur. Pensiun apa ora iki engko malian. Wah iki nyilih tang mah nanda iki. Mangap bar nyantol. Hmm.
Yuh, mau langsung cepot. Ngebuntutnya wis sabang ya ini. Sampe ini lur, iwake lur, ojo. Wis ojo, keguh, neng kene. Iwake sampe ini-mene wis, rasare ini. Oh, iwak lo. Yuh, kena lempengi lo sampe ini. Wes, wes. Isin ini kok, karo wong-wong, iwake cilik-cilik. Wes, raw sarene wong. Babone lho ning endi anake ra dimong lho. Yo iwak dasteran yo. Nyantol gak. Kowe gak kuat imane pedot mancing ning kene. Iwak iki lho ya, sakmene lho ya mek guran. Sakmene-mene putih-putih wae lur. Mergane iki sepa lumpur nek kene iwake. Minggu pokoke iwake diseleksi nek kroso sing muncul berarti cilik. Ya muda gede lo yo. Sak mene buntute wis abang iki wis melakukan pernikahan dini sak mene. Iwak ning kene asline nu ora oleh bibit gede mergakno sik cilik-cilik wis nakal-nakal paling no. Pergaulan bebas. Lah wis buntute sabang-abang ya sak mono. Musuh kok ya bene to. Elah, orang nak isi ni sentai. Eh, ngepreng loh, sami ini biasa nak iwa elo. Beh, sami ini mana lor? Wes, gak usah ini lor, sebabnya gak recommended. Cilik-cilik, aje parah ni. Upen gede sek. Rene isi ni kan? Anaknya kena kat mau babonnya nyandiran gule ibelas lagu gumun tau jalan lo. Tahu ego neng kene apa wis babon tak monoi. Oke babon. Iwa wis kakean delok film wis ngono kuwi lur lur. Bo. Andin. Loh, loh gede abang. Kemlelet sik yo ngono kuwi. Wis. Wong lek kemlelet sik ngono kuwi lho mestiane. Buktine Pandi. Ora enak wis. Iku videoku rekamane tak pedhot ngono kuwi kowe san. Tak nggih intro cocok gede, Pak. Budal ruwet nyeseti lho tadi. Mosen gede e diculne mestian. Eh, lho. Eh, apa iki? Lho. Ora ngojo lho. Aku sering narik iwak lho kok ya diseni to, Pak. Dosa lho kene iki jane no. Piye oleh iwak diadi-adi kroso? Domeng lumuti wis ora mikir jeteh, ora mikir anu wis. Iki lho Mas, gamen tapi jane. Nggih. Panas kadunite ketemu wis kuwi ana lumuti. Mungkin lho lek iki mesti kena lekel-kela iwak. Iya. Amin lho ya, iwake lur. Wis rasane cilik-cilik. Ora recommended ya. Gak sempat gak rekomendasi. Kok judule? Judule videoku sempat tidak rekomendasi. Jadi diculne. Jadi mikrowan iki Pak Andi. Oh. Wes mlempuk neh lho. Lur nomor 8. Ben, ben. Oh, kalau iki lho ya mulai sak menit-menit terus lho ya. Wes,
Gas ya, Andi. Iki mulai melumpuk nih, kampungku macet nih, begini loh. Tahu musuh berkurang satu sih, kuat kuat noimanmu ya, kuat noimanmu. Aku ijong ya kulino. Yuk, ih mak, kilo, ya, saya cilik. Lek ngomong kayak gudi, lek ngomong. Iki, wes. Lek. Iki enggak beres iki. Iya. Iki lho pas ae. Wes niku ya. Sik. Ben sawang wong-wong sik. Iya, sampe ini lho lor. Wah, lho iki ini wis di bawah umur tenanan lagi lor. Wah. Nyelot orang jelot kecil, jelot cili, jelot cili. Iki udah lho iku Mas Dian. Nyetep aksesku malah gede cili, kapok. Padahal kan memang gini gede lho ya. Ya tadi jamoni kolor. Timbang ditutup aksesku lah tembak sih. Aku tak kidule kene, weh sip. Oh, weh kereng men, weh tak sih, sawange sik e. Burung. Ayo sawang. Aduh. Wis to wis. Amoh penonton iki mesti ngono kuwi. Heeh, iki lho lur wonge iki lho, tersangane sawangan ya. Besok dolan. Nek liwat digaten. Nggih rusuh tok lur. Wes. Kentul sing kari. Weh, munggah pol. Lho, sakmene munggah pol iki. Peh, apa lho sakmene munggah pol lho. Gek nelap pisan lho sakmene lur. Piye lur iki pendapatmu lur? Wes. Rumusane kuwi. Kayak sakmene gedene nelak iki piye iki? Pati nyatane iwak mumang lah sini. Wi. Oh. Cetak. Kok weh. Loh, loh. Pirang tahun? Eh, aku gak mau duduk iwak e. Gila Pak Adi. Eh, joknya pecah. Ya gila mendele Pak Kimbalmu ya tiba-tiba ya. Tuh, akhirnya pecah telur lor lor. Alang konon kok. Iki tak tambahin nih, Rek Goreng. Ada yang ngomong tadi pijaknya nih. Ya. Loh, bisa naik sini loh ya. Ya, ya, weh. Wes. Mane yo ana nang aku tak angkat dhisik. Nyelot jahene. Kok nyelot ngono. Lah iki mang kondi kok semayanan. Kondi kok ngucar kono iki. Wes, lu sepatu lur, lur. Wes, samoh. Oke. Mancing kita cukup sampai di sini. Hari ini hasilnya kecil-kecil teman-teman wes. Ini sempat ndak recommended, jangan kesini. Wes wong nekat-nekat tok koyo ngene-ngene iki lho sing rene iki. Wong amoh. Wes kalo, wes ngene-ngene wes. Nek wong amoh. Ya. Amoh-amoh tok lho. Wes amoh. Oke, dilanjut di video selanjutnya di spot entah enggak tahu di mana yang penting mancing. Mancing mania, amoh lek mancing. Mulai cilik-cilik.